Jagadraja dewaku, Paman Haryo Sengguni. Ayo ndadake kagiat pengenira si paman marira biji wenten ngajengan marira Paman Patih Haryo Sengguni. Kawula non nggih anak Prabu. Sakalangkung gorawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun Maduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitera caruk maras. Nanging saremonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan wanter sabda pangandika Paduka anak Prabu ing Ngastina nggir kawula non anak Prabu Duryudana. Paman Blasa Jenar nggih. Kadiparan angresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiti negari Ngastina. Para diake matur marang manira samendang aja ngandhut ing karempit Paman Patih Blasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu. Menawi Paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek. Saeka kapiyakare luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina. Medhahipun para abdi prajurit mboten kendhat. Anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja Paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu. Ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula non anak Prabu sesembahan kula ing Ngastina. Dadosaken bumbung raos sing manah mboten langkung pagaran ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna angresi paman ngadhep ana ing ngarsane manira Paman Patih Blasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa Maduka anak Prabu. Namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandhapada Paduka anak Prabu ing Ngastina. Kula tampi dawuh sami-sami Paman Blasa Jenar kaprayogakna jeneng pekenira ngadhep ngarsane manira Paman Patih Haryo Sengguni. Sumawana bapa penembaning Durna ing Sukalima Sarawa Paduka bapa penembahan Durna ingkang putra ing Ngastina ngaturaken karaharjan arawipun bapa penembahan Durna ing Sukalima bapa penembahan Durna ing Sukalima. Astaka swala sila berdaba sualu gimbal sumarante hawala. Kula nuwun inggih nggih. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala. Sawanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten praja Ngastina. Tansah pinayungan dhateng yuwananing Wang Mahanasa Durga Mendhak Kala Sirna. Namung kepareng ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersa Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Sampun lo tamya karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasekecak anggen jengandika lenggah bapa penembahan Durna. Kula nak nan. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima titik lenggan sak mangke wonten dhateng negari Ngastina meniki nggih. Anak Prabu ing Ngastina. Rawadene Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sarawa Paduka Koko Prabu Karna mugi kasekecak anggen jengandika lenggah Koko Prabu Basukarna. Kawula nuwun Yayi. Tansah ngestu padha dawuh Paduka Yai Prabu Ngastina. Namung kepareng saderengipun kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang raga kunjuk ngersa Paduka Yai Prabu. Kadang kula ing Ngastina Yai Prabu Duryudana. Kula tampi karya bumbung raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Karna. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun rakanta ing Awangga Yai Prabu Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Prayogakna nggih ngadhep ngarsanipun Kakang Yai Dimas Kartomarma. Lho iki diweji sembahan kula. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ingkang rayipun Kartomarma kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhap cenela Paduka Kanjeng Koko Prabu sembahan kula. Ndak tampa siadi atur bekti kalawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Lho pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan lan tatanan sanggaring para kawula nayaka ang padha sibu. Aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan. Lho menapa ing sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat
Koko Prabu sembahan kula ing Ngastina, Koko Prabu Duryudana. Wangsul dhateng ngersanipun Paman Harya Sangguni, Bapa Penembahan Durna, miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun hambuyungi dhateng rawuh jengandika Bapa Penembahan Paman Harya Sangguni. Monggo nyatanipun menika sanes dinten pasewakan ewadene kula ngrawuhaken sangganing para sepuh. Mila mboten lega raos sing manahipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana menawi dereng wonten wiyosing pangandika saking para sepuh keparenga anglubirna sih samudra pangaksami. Dhateng ingkang putra pun Duryudana anggen kula wantun kumalancang ngrawuhaken para sepuh wonten ing Datulaya negari Ngastina dinten sakmangke menika. Bapa Penembahan tuwin Paman Harya Sangguni. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Inggih namung paduka setunggiling nalendra ingkang wajib kula sembah. Inggih namung paduka ing menang dawuh dhateng Bapa ing kematian. Ngemuti bilih kula menika gesang peparing paduka anak Prabu ing Ngastina mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri. Ingkang bapa ing kepatihan boten badhe suwala tartemtu tansah mastuti sabda tama paduka anak Prabu ing Ngastina namung andadosaken kagiatsotaning manah ingkang bapa ing kepatihan krana dinten sakmangke paduka kepareng hamboyongi dhateng sowanipun ingkang bapa ing plasa Jenar tumunten tuwuh tandha pitaken saklebeting manah wonten paridamel menapa mugi kepareng hamba baron ingkang sejati nggih anak Prabu ing Ngastina. Semanten ugi ingkang Bapa ing Sukalima nggih. Persasat kadi kula jangkah enggal prapteng ingkang kajangka. Inggih menika wonten ing Datulaya negari Ngastina. Sasampunipun ingkang Bapa mundi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina mboten sranta raos sing manah kula daya-daya kula saged ngadhep wonten ing ngarsa paduka anak Prabu ing Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang Bapa ing Sukalima kejawi namung nampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten menapa nggih? Dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun nglempahaken sangganing para sepuh negari Ngastina. Mugi keparenga hamba baron ingkang sejati ingkang Bapa ing Sukalima nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu ing Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Handra wonten timbalan Bawadana. Wonten timbalan ing ngadhawuh nggih. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nggih, wonten timbalan Yayi. Wonten ing madyaning parepatan agung dinten sakmangke anggen kula sampun ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun mboten badhe ngrembag babagan tata kaprajan miwah mboten badhe ngrembag perkawis negari Ngastina nanging kula ngrembag dhateng nawala ingkang sampun kula tampi inggih menika wujudipun sedahan layang ulem ingkang sampun kula tampi mboten sanes kejawi namung saking kadang kula ing nunggul pawenang inggih Jodipati kadang kula Yayi Werkudara kalawan Yayi Arimbi anggenipun sampun atur nawala dhateng ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana bilih pajar wulan ngajeng menika Arimbi kan pun Werkudara badhe jumenengaken Gatotkaca wonten negaring Pringgondani krana sampun sawetawis negari Pringgondani kumplang saksedanipun Prabu Arimba gugur dening Werkudara tumuntun negari Pringgondani wonten ingkang minangka dadi makuthaning bangsa ing Pringgondani. Dinten samangke kula nampi nawala bilih Gatotkaca badhe dipun sengkaken ngaluhur Sri Nugraha Kapriwada dados nalindra wonten ing praja ing Pringgondani. Nuwun sewu. Namung babakan nawala ulem ingkang sampun paduka tampi kemawon teka paduka ngawontenaken pepanggihan kan para sepuh menika kula nuwun sewu lunggir ingkang dipun penggalih babakan ingkang pundi ingkang kapenggalih dening anak Prabu ing Ngastina kepareng hamba barana dhateng ingkang Bapa ing kepatihan bab ingkang pundi lan wonten sambung rapetipun menapa kaliyan wayah kula Gatotkaca anggenipun dados nalindra wonten negaring Pringgondani mesti kemawon kathah sesambetan krana menika wonten sambung rapetipun kaliyan para Pandhawa. Monggo nyatanipun Pandhawa menika tumrap kula satru mungking cangklakan
yen Pandhawa isih urip ana ing Madyapada, uripe Duryudana selawase ora bakal tentrem. Langkung-langkung menawi Werkudara kasempatan jumenengaken Gatotkaca dados Nalindra wonten negaring Pringgondani. Saking petangan kula menika namung anamung akal ugile Werkudara. Menika namung akal-akalipun Werkudara anggenipun badhe amblengket negaring Pringgondani. Kula ngertos yen to Projeng Pringgondani menika negari ingkang ageng. Nalika Ngastina dipunasta dening Paman Prabu Pandhu Dewayana, gumlaring jagat menika boten wonten ingkang sami kejawi namung negari kalih Ngastina lan Pringgondani. Mila menika sampun dipun rampat dening para Pandhawa utaminipun Werkudara. Menawi Werkudara saged jumenengaken anakipun inggih menika pun Gatotkaca jumeneng wonten negaring Pringgondani. Tanwandi Pringgondani sakmangke dados jajanipun negari Ngamarta. Ingkang mekaten Ngamarta saya wuh kekuatanipun, Ngamarta saya sentosa lair batosipun. Menawi Ngamarta langkung sentosa, menawi Ngamarta langkung kiyat, saya ngerkasa anggen kula badhe anapaki perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Mila nawala ulum ingkang sampun kula tampi saking Arimbi minggahipun saking Werkudara menika tumrap kula dados pamecut anggen kula damel srana sakmangke supados saged njugaraken Gatotkaca sampun ngantos kelampah dados Nalindra wonten garing Pringgondani. Agengipun syukur bagi kejaba nglengserke Gatotkaca ning ya golek srana, golek cara sing prayoga supaya Pandhawa ndang cupeta umure urip ning alam padhang. Paman Plasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula. Kula nuwun sewu. Mboten ateges kula badhe andhuwa dhateng kepareng paduka menika babar pisan mboten. Jernyatanipun menawi panjenengan mukti ingkang bapa ing kepatihan ugi nderek mukti. Menawi panjenengan menika Kuncara Hanjayeng Bawana ingkang bapa ing kepatihan ugi nderek ngraosaken. Mila menawi paduka anak Prabu menika nggadahi panjangka nglengseraken Gatotkaca sampun ngantos kelampahan dados Nalindra wonten garing Pringgondani. Kula nuwun sewu nggih. Kula mathuk, kula rujuk, miwah kula condong kaliyan pemanggipun anak Prabu ing Ngastina. Namung semantena kedah pados sarana ingkang langkung prayogi. Liripun mekaten. Menawi paduka anak Prabu menika grusah-grusu anggenipun badhe nglengseraken Gatotkaca, agengipun paduka badhe jumangkah piyambak damel geger pasewakan ing Pringgondani nalika jumenengan Gatotkaca. Menapa mboten saru dinulih ngakathah. Sinengguh panjenengan menika kula nuwun sewu Nalindra ingkang meri dhateng kabejanipun tiyang sanes. Mila ingkang saking menika saking pamrayogi kula monggo sakmangke dipun petang, dipun gelar, tuwin dipun gulung supados sakmangke saged damel srana lengseripun Gatotkaca nanging sampun ngantos kawistara menawi menika paduka anak Prabu ingkang damel srana ngibarate kecekel iwake nanging sampun ngantos budhek toyanipun. Ngibaratipun sakmangke wonten tetembungan nabok nyilih tangan. Mriku ingkang kula kajengaken. Aja nganti kula tumandang karya, aja nganti kula jumangkah njangkahaken suku ngumrimbihaken asta. Ning kula badhe pados srana, kula badhe nyuwun tulung dhateng sinten ingkang sagah damel risak pasewakan pawiwahan jumenenganipun Gatotkaca. Syukur bagi tiyang menika sagah damel pejahipun para Pandhawa. Menika badhe kula inggahaken wonten ing pepanggungan tumuli badhe kula sembah kaping 1000. Kula angkat minangka dados tiyang sepuhipun Duryudana Paman Plasa Jenar. Mekaten nggih. Kula nuwun sewu menapa mboten langkung prayogi menawi paduka menika nyuwun priksa dhateng Kakang Penemban Durna. Mergi mekaten. Menawi namung babakan Gatotkaca lengser keprabon kemawon tumrap kula gampil. Nanging ingkang langkung ngawrat menika anggenipun pados srana pejahipun para Pandhawa sabab marambah makaping-kaping kula damel srana karti sampeka supados Pandhawa dumugining pejah parandene tansah gagar wigartan antuk karya. Nanging wonten ing mriki ngemuti bilih Pandhawa menika siswanipun Kakang Penemban Durna. Mbok menawi Kakang Penemban Durna saged mangertos keringkihanipun para Pandhawa tumuli saged munjuk atur ngersa paduka kados pun disrananipun pejah para Pandhawa sakmangke kula trimasrahaken dhateng Kakang Penemban Kumbayana nggih anak Prabu ing Ngastina. Bodana mboten dawuh, Ken.
Gusti kemawon kula mboten badhe ngambali dhateng pangendikanipun Paman Patih Haryo Sengguni. Bawaduna sampun midhangetaken. Oh inggih, inggih. Saking pemanggipun Paduka Bawa Perembanduna kados pundi? Oh, lole. Gondhok bleguduk swalu gembol sumorante ora nyono yen tekan kene aku entuk pakaryan sing abot kaya ngene. Oh, yen ngono numusi. Mumbeki engko lehku ngimpi dirubung krupuk. Nuwun sewu, Nger. Bawa Perembanduna kados pundi? Menawi Paduka dangu babagan pejahipun para Pandhawa. Estripun menapa ing sampun Paduka tindakaken menika kala wau nalika panjenengan ngagem karti sampe ka mejahi para Pandhawa ingkang sampun linampan dening Adipati Harya Sengguni kados to. Werkudara inggihipun Paduka larapaken wonten ing inggih menika wana marta inggih wana mrentani gawat kliwat-kliwat ewadene Werkudara mboten pejah. Nanging Werkudara malah pikantuk kanugrahan inggih menika negari Ngendra Prasta peparinganipun Sang Hyang Bathara Indra. Tumuli wonten malih lalampanipun nalika Adipati Harya Sengguni menika ngracun dhateng pun Bratasena dipun lebetaken wonten ing Sumarupas. Nanging Bratasena mboten dumugi ing pejah, malah pikantuk kanugrahan wujudipun Tirta Rasa Kunda marambah makaping-kaping karti sampe kenging kaginakaken parandene mboten saged kelampahan lan mboten saged damel srana pejahipun Bratasena menika mergi klentu kok, Ngger, klentu. Gosek. Sampeyan ngolo-olo karo wong liya, tegese sampeyan ngunekke kaya ngono kuwi manganggep nek napa cara sing kula gunakake niku salah. Salah, Dipate. Salahe teng pundi? Mateni Pandhawa menika aja diprail-prail mbaka siji. Aja Werkudara tok pateni dhewe, Janaka tok pateni dhewe, Nakuladewa tok pateni dhewe, Puntadewa mang pateni dhewe. Oh, taunana windanana ora bakal kelakon. Kok iso kaya ngoten? Lho, Pandhawa 5 menika nuwun sewu lambanging kekiyatan. Pandhawa 5 menika lambanging kekiyatan. Selagine manembah dhateng panguwasaning Gusti kemawon, 5 wekdalipun menawa Pandhawa menika dados conto tumraping para kawula. Pandhawa menika dados song-song agunging para kawula. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Pandhawa menika nuwun sewu menawi badhe mejahi para Pandhawa menika 5 sisan dipateni. Merga nek diprail-prail mbaka siji menika mboten saged kasembadan. Mboten saged kasembadan. Pandhawa menika mujudaken satunggiling perlambang lho, Dipate. Perlambang napa, Kakang Prembanduna? Puntadewa Werkudara Janaka Nakuladewa. Puntadewa menika mujudaken perlambang inggih menika panembahing titah kelawan sing ngakarya jagat. Mergi Puntadewa menika ratu sing ora tau werna-werna. Ngoten nggih. Puntadewa niku ora tau, ratu sing ora tau werna-werna. Ora tau njajah negara liyane, ora tau gawe sengsaraning para kawula sing digoleki ming kabagyaning para kawula dasih lan kabagyaning sak padha-padha. Mula Puntadewa nika nuwun sewu saben dina taberi wiritan, taberi manembah, taberi sungkem dhateng panguwasaning Dat Kampurweng Dat. Mula Puntadewa nika kena digambarake sawijining inggih menika ketakwaan. Ngandel ora. Aku wis ngerti anggere omongane Tridil ngono ki engko mesti kepengkok tembung sing angel. Anggenipun tansah sumendhe dhateng panguwasaning Dat Kampurweng Dat. Oh, dadi Puntadewa niku lambanging titah anggenipun sumendhe dhateng panguwasanipun Gusti. Nggih. Werkudara. Werkudara menika lambanging kasantosan. Werkudara menika lambanging kasantosan. Sajroning sentosa, Werkudara menika disawang ngagal growal-growal, ora iso basa, ora iso ndodhok. Ning nuwun sewu penggalihe piyai sak donya menika mboten wonten ingkang lembute ngungkuli Werkudara. Mula kalau dibebasake Werkudara ki atine kaya jejaroting asem niku lembute ora jamak-jamak. Mula Werkudara menika ya duweni tresna asih. Najan Werkudara menika nuwun sewu agal growal-growal ning asih marang sak pepadane niku Werkudara. Tur wateke Werkudara niku ora iso diowahi. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Niku Werkudara. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Menika watake Werkudara. Mula Werkudara niku sentosa. Nggih. Janaka niku lambanging katresnan. Wong urip ning alam padangan niku nek ora duwe katresnan, ora bakal duwe sedulur. Sasmitaning para sepuh sami ngendikaken tinimbangane kowe urip sugih bondo ning ora duwe sedulur, luwih becik urip sugih sedulur ning ora duwe bondo. Menika kaya wong sugih sak donya. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Mula aja sok ngegungke dumeh sugih. Aja ngegungke dumeh bate, bondo bandune ngungkuli negara Ngastina. Lho, nuwun sewu lho, Di. Wong diajeni
karo wong ditresnani meniki lho iso dicakup kabeh. Nek iso dicakup kabeh, aja mung salah siji. Nek diajeni niku lek ngajeni nalika wong mau isih urip, tur isih iso medhom bondo niku diajeni. Ngoten. Nek bondane entek, mampir kowe ora gelem. Ngoten nggih. Lho niku contone pirang-pirang? Cantane napa? Contoh pirang-pirang. Wong contoh kok dadi canta. Telung dina teng Jakarta kula. Oh. Kula dadi nggih. Ya ngapunten nggih, mboten napa-napa. Ngaten? Nek ditresnani niku arepa nuwun sewu. Contone lho, Depate. Wong ditresnani mriku nuwun sewu, ora nalika urip kok ditresnani. Ning nalika nadyan wong mau wis ora ana, isih ditresnani sanak kadang mitra kawruh, sedulur padha tresna. Contone, wong ditresnani niku nadyan wis ora ana, diparani kubure. Disuwunke pangapura didongake supaya manjing kasuwargan. Niku wong ditresnani. Mula nek iso donya niku dicakup loro-lorone. Diajeni karo ditresnani, aja mung diajeni tok, aja mung ditresnani tok. Ngoten nggih. Niku lambange Janaka. Janaka niku tresna asih. Mula Janaka perlambange bojone akeh. Niku aja dianggep Janaka niku wong lanang tukmis ampun. Ning Janaka niku milih bojo, milih wong wadon niku ditintingi. Wong wadon iki iso ngunggahke derajate wong lanang apa ora? Nek pancen iso ngunggahke derajate wong lanang mesti dirabi karo Janaka. Tur wong wadon mau kewahyon apa ora? Nek kewahyon mesti dirabi karo Janaka. Ngoten. Mergo wong wadon ning donya niku werna loro, ana sing iso ngunggahke derajate wong lanang, ana sing nganti usek-useke wong lanang ngono blethokan. Nggih. Niku nggih wong wadon sing lobok kembene kendho tapi niku kaya ngoten niku. Nek garwa Sukalima mboten sadi rembug. Kula nyuwun priksa garwa Sukalima ora sadi rembug. Nika nek miturut sampeyan wong wadon sing pripun? Wong wadon iso dijak mrana-mrana. Tegesipun iso ditumpaki mrana, iso tumpaki ngene. Mergo keleke papat. Nggih. Nggih. Niku Nekula Sedewa. Nekula Sedewa niku perlambang keadilan. Keadilan adil, mergo kembar niku kudu adil, kudu sak traju sak bobot. Ngoten, mboten kena bot sisih, mboten kena manjine basiladan. Lah, Pandhawa 5 cacahe niku nek kepengin mati niku ya bareng ora mboko siji. Werkudara dipateni ya ora iso. Mboten bakal iso mati, Janaka dipateni ya ora bakal iso. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih, tur tasih wonten kekiyatanipun. Tasih wonten kekiyatanipun. Pandhawa ditunggu nggih menika dewa tukang andum kabagyan, dewa tukang andum katentreman. Sinten? Lho, Sri Bathara Kresna Naendring Dwarawati. Niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa ingkang duwe pakaryan andum kabagyan wonten ing jagat. Mula Pandhawa nika teguh timbul yuwana niring Sambikala merga ditunggoni karo dewaning katentreman. Tesih melih wonten ingkang jaga Pandhawa. Lho, kok akeh men akeh. Sapa? Lho, Panakawan. Semar Gareng Petruk Bagong. Aja didakwa Semar Gareng Petruk Bagong menika nuwun sewu. Wong sing loro saudon telu saurupan boten. Semar niku paniti sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Semar niku pamomonging sejati. Mula Semar niku iso disebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Sapa kabeh butuhke karo Semar? Sapa sing dicaketi karo Semar? Sing lali dadi eling, sing luput dadi bener, sing ala dadi becik. Niku Semar kekuatane wonten mriku niku. Gareng niku apa ya ndayani. Gareng niku arepa lair julung tunggal, julung caplok, wonge cacat. Ning Gareng menika nuwun sewu, sarandunging badan menika dadi persung perlambang. Mripate kira ora tau nyawang sing aneh-aneh. Niku perlambang, aja dianggep Gareng niku wong kekurangan ampun, ragane sarwa rusak ampun. Mripate kira niku ora nyawang sing aneh-aneh. Mboten. Tangane ceko. Gareng niku wong niku nganggo petungan. Mboten. Nganggo petungan, ora saben apa-apa dijupuk, saben apa-apa dijupuk. Wis. Duwe det sithik njupuk kae, duwe det sithik njupuk kae. Barang ra iso mbayar, balekke. Ayo. Nggih. Niku kudu nyonto karo Gareng. Terus saniki sikile becik. Gareng niku ora tau ngoyak napa-napa, sak madya. Nek mlaku ora kesusu, nek alon sing dienteni apa, nek banter sing dioyak apa niku perlambange sikile Gareng. Oh, nek Petro niku sarwa dawa awake. Ngoten. Wong dawa awake niku kudu sabar, kudu ikhlas, dawa atine, aja cupet nalare. Niku Petruk. Oh, wajan malah kula nembe ngerti niki.
Wonten perlambange dhewe-dhewe, irunge dawa. Petruk niku pancen ya wonge sabar nrima, ngoten. Nek ana perkara, ana mambu sing ora prayoga, kuwi Petruk niku diitung iki ambune apa. Ngoten niku. Apa perlu tak tindak lanjuti apa ora niku Petruk niku kebak ing petungan. Oh, nggih. Tangane dawa. Tangan dawa niku sregep nyambut gawe. Ujaring para sepuh tangan dawa niku jarene sok nyolongan. Petruk niku ya sok nyolong. Ning nyolong barang terus dibalekke karo sing kagungan. Oh, ngoten. Sikile dawa, jangkae amba. Wong kuwi duwe gegayuhan sing dhuwur. Ngoten? Oh, nggih. Bagong niku ya nganggo perlambang. Bagong niku nganggo perlambang. Mripate amba, awas ing paningal. Bagong niku lantip panggraitane, awas ing paningal. Lambene jembar. Niku ora tau nganggo petungan nek omong apa sing diomongke ya kuwi sing bener, wajib diomongke. Niku Bagong. Wih, pancen kabeh wonten perlambange dhewe-dhewe. Wonten perlambange dhewe-dhewe. Ngoten nggih Kakang. Mula nek ajeng mateni para Pandhawa menika nuwun sewu, angel nggih, angel. Kula kinten mbok menawi sedaya para sepuh ingkang sami lenggah wonten ing parapatan negaring Astina menika mboten wonten ingkang sagah mejahi para Pandhawa. Margi Pandhawa menika nuwun sewu, luput senjata tawa tegesipun dipun jangka kaosipun mboten saged, dipun jangka pejahipun menika ugi mboten saged. Menawi lajeng sarananipun kedah njugaraken Gatotkaca ngripun dados Nalindra. Menika sarananipun kados pundi? Menawi saking pamayoginipun ing bapa ing Sukalima kados ingkang sampun paduka ngendikaken tuwin pengendikanipun Adipati Harya Sengkuni. Inggih menika dipun pendhet ulamipun nanging sampun ngantos butek toyanipun. Wonten bebasan sinambi nyilem ngombe toya. Nggih, ya aneh-aneh neh to iki. Kuwi paribasan apa? Nika lho nek basa Indonesia sambil menyelam minum air. Nika nek di basa Jawa ke sinambi nyilem ngombe toya. Oh, ngaten? Dados sampun ngantos kawistara. Inggih. Kedah nabok nyilih tangan sampun ngantos banger bacen asma paduka anak Prabu Ngastina. Panjenengan sampun ngantos jumangkah nggih. Menawi ngantos panjenengan menika jumangkah ngrisak pasewakan pawiwahan jumenengipun Gatotkaca. Oh, badhe kucem asma paduka, badhe banger bacen asma paduka anak Prabu Ngastina. Mila lajeng srananipun samangke ngaten kemawon. Dipun tenggo sawetawis wekdal ngantos samangke sampun wonten setunggiling nayaka menapa dene Punggawa Ngastina agengipun Nalindra saking jabaning rangkah ingkang sakmangke sagedipun suwuni tulung supados damel srana risaking pawiwahan jumenenganipun Gatotkaca wonten garing pringgondani. Menika palayogi kula nggih. Kula kinten menawi wonten parang muka ingkang dhateng negaring Astina. Mboten pangling menika kados dene atmaja kula ing Traju Trisna. Inggih menika pun setija Bama Narakasura ingkang keparang sowan wonten negaring Astina. Janur gunung kadingaren teka wayah Mastija rawuh wonten ing negaring Astina tumuli timbalana menapa wigatosipun anggir Narakasura menika nggih paman lenggah prayogi kula non ngestaken dawuh ana-anung anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti setija padha kandhirareja sapraptama ning ngarsaning pamanmu ing Astina setija Bama Narakasura. Lho namit pasang kaliman tabi tinebina ing lodoni dumawaing tawang tuwang paman. Kebareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra ing Traju Trisna kunjuk sandhap pepodo paduka paman. Paman Prabu ing Astina. Ndak tampa kula ora liwat pangestu ning pun paman Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggon ngadhep ngarsanipun paman. Nono niki sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra wonten ngersanipun paman Ngastina. Paman Prabu Duryudana. Wayah mas katuran karaharjan rawuhipun Eyang Patih Plasa Jenar. Winantu ing suka Basuki sowan kula tebih saking Sambikala. Namung kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang Patih. Kula tampinggir dipun sekecaken lenggahipun. Sampun boten kirang prayogi yang putu kula ngger wayah Mastija Bama Narakasura tansah pinanganing kawidadan sowanipun wonten ngersanipun ingkang paman ing Astina Eyang Peremban Sukalima
niring sambi kula sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk eyang. Nggih kula tampi. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Sampun boten kirang prayogi eyang. Setijo padha kanthi raja sapraptamu kula. Oh Prabu Ngawungga. Tansah pinaringaning kawidadan paman kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya nggih, ndak tampa. Pangestuning pamanmu Ngawungga tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Setijo kula wonten timbalan paman Prabu. Janur gunung kadingaren. Ana wigati apa dene sira sowan ana ing ngarsaning pun pamaning Ngastina. Yen pancen darbe wigati marang matura. Ora usah dadak ngaku jigo lawan Pekewuh Durgama Sangga Runggi. Ndak paringi kamardikan matura ingkang terwaca ning ngarsaning paman Ngastina. Sampun dipun keparengaken matur paman, ya wis ndak keparengake. Waduh, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Krana estunipun anggen kula ngabiyantura ngersa paduka paman menika nggadahi raos ajri. Ewa dene sasampunipun kula sowan wonten negari Ngastina. Lan paman Prabu Ngastina sampun paring kamardikan. Anggen kula badhe ngungkap dhateng kejaten ing raos kula sakmangke ndadosaken cumeplong raos sing manahipun ingkang putra pun Setija Bumanara Kasura. Marang matura nggih Atmaja Gustija Bumanara Kasura. Ingkang sekawit estunipun kula boten badhe sowan dhateng negari Ngastina. Nanging sareng kula petang-petang wonten ing madyaning margi. Panginten kula boten wonten alindra ingkang saged anampi dhateng pangunek-uneking raos kula. Kejawi namung paman Ngastina. Pangunek-unek babagan apa? Boten sanes kejawi namung wonten sambung rapetipun kaliyan inggih menika pun Kanjeng Rama Prabu Indrawati. Paman kula nyuwun mapunten. Jagat menika sampun keberbeken dhateng kumandhangipun ingkang putra Indraju Trisna. Sedaya sampun sami priksa bilih kula menika atmajanipun Nata Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna inggih Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna. Menika sedaya sampun sami priksa. Nareng sareng kula petang-petang kula gelar tuwin kula gulung. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika kondhang atmajanipun Ratu Ndrawati. Ning semunipun kula menika satunggiling anak ingkang dipun kuwalonaken dening Kanjeng Rama ing Ndrawati. Kenging menapa kula saged matur ingkang mekaten. Sampun marambah makaping-kaping kula menika nggadahi gegayuhan. Sampun marambah makaping-kaping kula menika nggadahi panjangka. Parandene Kanjeng Rama Ndrawati dereng nate andumbani dhateng menapa ing dados karsanipun ingkang putra pun Setija. Malah pendak-pendak kula menika wungsal wangsul dipun kawonaken. Wungsal wangsul kula menika ngalah kalian kadang-kadang kula putra-putra Pandhawa. Jalaran Kanjeng Rama tansah nengenaken dhateng para putra Pandhawa, minggahipun dhateng para Pandhawa. Ngantos kewajibaning kula warga dipun tilar. Piyambakipun boten nate ngatosaken dhateng kawontranipun atmajanipun ning sing digagas pendak dina amung uripe para Pandhawa, mudhune anak-anak para Pandhawa. Lelambanipun Kanjeng Rama Prabu kados mekaten menika tumrap kula andadosaken sengkel, tumrap kula andadosaken meri. Batosipun ingkang putra pun Setija. Ing atasipun kula menika atmajanipun Ratu Ndrawati ingkang kondhang kalukeng Ratitis Sanghyang Bathara Wisnu. Nanging kula menika dereng nate dipun tuweni dhateng tiyang sepuh kula piyambak. Dereng nate kula menika dipun karuhaken dening Sudarma kula piyambak. Dereng nate kula menika dipun belani dhateng Kanjeng Rama. Nadyan kula menika sampun dipun jumenengaken alindra wonten Traju Trisna, nanging kula nuwun sewu, menapa anak menika namung cukup diguruki brana picis miwah derajat pangkat tumuli dipun tilar ngaten kemawon. Kula menika nggadahi raos pangraos. Menawi raos kula menika dipun kuwalonaken dening tiyang sepuh kula, manah kula menika serik, manah kula menika sakit, nanging kados pundi malih wong nyatanipun jejer kula menika namung anak. Duh nyono cerak nyono sami mestani kula menika anak ingkang ora mbangun miturut karo wong tuwa, menawi ngantos kula wantun dhateng tiyang sepuh kula, nanging dangu sangsaning dangu kula raos-raosaken kok dangu-dangu boten kiyat. Menawi kula ampah badhe saged mbaledak dadanipun ingkang putra pun Setija Bumanara Kasura. Bilih namung paman Prabu ingkang sakmangke kedugi damel pewajar tumraping manah kula. Engga sepriki Kanjeng Rama Prabu Ndrawati sampun wungsal wangsul kula atur nawala supados nuweni dhateng ingkang putra pun Setija
Ewadene dumugi sak mangke dereng ketingal rawuhipun Kanjeng Rama Prabu Ndrawati. Mila manah kula sakit lajeng kedah kados pundi anggen kula tumandang tuwin tumindak ngemuti dhateng lalampanipun tiyang sepuh ing kados kula ngapekaten menika Paman Prabu Ngastina jagat Dewa Bathara. Setuju wonten timbalan. Apa iki mbok aturake pun Paman wis bisa ndungkap. Pun Paman wis bisa nampa kaya ngapa rusaking atimu. Ing atase sira iki atmajaning Ratu Ndrawati parandene ora tau digatekke dening wong tuamu luwih-luwih. Wektu dina iki wong tuamu Narendra Ndrawati Prabu Kresna ora bakal prapting negara Traju Trisna. Liripun kados pundi? Merga dina iki wong tuamu Narendra Ndrawati lagi repot ngurusi marang pakaryaning para Pandhawa. Lho, ngurusi dhateng pakaryanipun para Pandhawa kados pundi? Dina samengko kadangmu Gatotkaca bakal jumenenata ning Pringgodani. Iki ora bakal ninggal kelawan wong tuamu Narendra Ndrawati. Mulyan kowe ngangkah rawuhe wong tuamu dina iki ora bakal kelakon. Merga bola-balik wis ngrasakake kowe tansah dikiwakake dening wong tuamu, kowe dikewalonake dening Ratu Ndrawati. Mula ora mokal yen dina samengko Ratu Ndrawati ora bakal tekan negara ing Traju Trisna. Krana dina iki lagi ngurusi para Pandhawa lan ngurusi anak-anak Pandhawa ingkang tansah dipangku dening wong tuamu, ingkang tansah dikemuli sarta di lelo-lelo dening wong tuamu Narendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kang mangkono padha ngenteni sileming palwa gabus kumambanging Sila Kresna bakal rawuh ana ing negara ing Traju Trisna wong tuamu ya kuwi Ratu Ndrawati. Yen Gatotkaca sak sedulure anak-anak Pandhawa klebu Pandhawane wis iso ngatang-atang dadi patang. Nanging yen Pandhawa isih urip cetha pocapane taunana windanana kowe ora bakal ditiliki karo gerangamu Ratu Ndrawati kuwi. Setuju? Weh ladal. Lah dadi kaya mengkono to kahanane Ratu Ndrawati Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Cetha yen to aku dikiwakake mula tak aturi nawala supaya rawuh ning negara Traju Trisna nganti cumengklungen kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambanging Sila Kresna. Ewadene Ratu Ndrawati ora rawuh ning negara Traju Trisna. Jebul tinemune ngurusi kahananing Pandhawa lan anak-anak Pandhawa utamane si Gatotkaca ngene dadi ratu ning negara Pringgodani. Mula yen to kowe bisa njugarake Gatotkaca nggone dadi ratu ning negara Pringgodani. Ratu Ndrawati ya wong atuwamu Koko Prabu Sri Bathara Kresna bakal rawuh ning negara Traju Trisna. Nanging yen to kowe ora iso njugarake Gatotkaca ngene dadi ratu, sadurunge Gatotkaca kelakon dadi ratu mbuh pira wektune, mbuh sak candra, mbuh setahun, mbuh sak windu, mbuh sak abad, Ratu Ndrawati ora bakal tekan ana ing Traju Trisna. Mula sing gedhe pangapura mulan kowe kudu nrimo kelawan kahanan iki. Mboten saged kula menika anak ing wajibipun tengenaken. Nek Kanjeng Rama isih nengenake marang kewajibaning kaprajan, ngiwakake marang kewajibaning kulawarga, tegese Ratu Ndrawati ora iso adil tumrap kulawargane. Tinimbang aku duwe wong tuwa sing ora adil tumrap anak-anake, lu wong anak kudu wani karo wong tuwa. Nyuwun pamit Paman Prabu. Nyaosi Sasmita bilih setija menika saged dipun ginakaken anggen paduka kepengin njugaraken Gatotkaca jumenenata wonten negaring Pringgodani. Ning jebul paduka sampun tanggap ing Sasmita. Oh, syukur, Ger, syukur. Menika ingin dipun sebut nabok nyilih tangan. Ngaten menika. Kecekel iwake ning ora butek banyune. Sinambi nyilem ngombe banyu. Wong kok nek pribahasa sing ora pas ki aja dilebokke ning basa Jawa to Kakang. Lho saniki niku modele kudu kaya ngaten Dipate. Ngaten lho. Gatotkaca bakal jugar nggone dadi Narendra negara ing Pringgodani merga antaraning Gatotkaca karo Setija menika mungsuh bebuyutan. Gatotkaca karo Setija menika nuwun sewu teng pundi papan mesti gelut. Ora ana cocoke. Ketoke laire sedulur ning batine Setija ngancam karo Gatotkaca ngancam karo Setija. Menika sampun kinodrat tegesipun menawi ginakaken ketenaganipun Setija menika sampun trep. Mangke Gatotkaca lajeng boten badhe saged kelampan dados Narendra wonten negari Pringgodani. Gatotkaca jugar. Gatotkaca mati saka tanganing Setija.
Gatotkaca mati wong tuane. Gatotkaca Werkudara ora trima, pateni sisan karo Stija. Lare menika nek wis esmosi. Napa kae? Esmosi. Stija menika menawi sampun erupsi. Lah. Ngawur meneh. Emosi menika mutawatiri. Lah menapa Stija saged mejahi para Pandhawa? Lho, Paduka sampun ngantos nembe dhateng Stija lho, Ken. Panjenengan sampun ngantos nembe dhateng kekiyatanipun Stija Bawanara Kasura. Stija menika kagungan kekiyatan inggih menika Aji Pancasunya reksakaning angin. Menawi pejah kasiring Samirana menika badhe gregah wungu malih. Menika Stija mila Stija menika luput senjata tawa piyambakipun boten saged pejah. Gatotkaca lengser kepraban saka negara Pregotani, Pandhawa mati, anak Prabu Duryudana nggone dadi ratu negara Ngastina ayem trentem. Niring sambikala. Panjenengan lenggah jenak kepenak minangka dadi makutaning bangsa ing Ngastina, Nger. Mantabe tinebena iki lho dene dumawahing tawang-tawang, Yayi. Nyuwun mangapunten kula paripaksa sumalana medhot ingkang sami imbal pangandikan. Kakang Prabu Karna ing awungga paring dawuh menapa? Nuwun pangapunten. Negari Ngastina menika kebegan para senopati, para punggawa, para penisepuh ingkang debya sura sekti kalintang jayaning perang. Negari Ngastina menika kathah para nayaka-nayaka ingkang pancen pantes dipun ajengaken wonten ing pabaratan tuwin. Negari Ngastina menika kathah kebegan para senopati ingkang gadhahi kasekten jaya kawijayan pilih tanding boboting yuda. Nanging kula nuwun sewu. Wiwit kala sonten wau kula menika nderek sowan wonten negari Ngastina wonten ing Datulaya menika pangraos kula menika isin. Kula menika wirang. Liripun Paduka Kakang Prabu Karna gadhahi raos kados mekaten. Oh nggih. Mergi kula sawang kanthi netra wanaka menika wonten ing mriki Nalendra gagah pideksa Nalendra ing Ngastina Prabu Duryudana sinten ingkang boten mireng. Begawan Durna menika pandhita pinter, pandhita ampuh, Patih Haryasengkuni menika mboten namung patih-patihan tok. Ning pancen patih ingkang debya sura sekti kalintang. Mboten kula pijimbaka sewiji wonten ing mriki menika aglar para senopati, punggawa, nayaka, prajurit ingkang sekti-sekti. Nanging sareng kula sawang jebul pinanggipun kula menika kaya ngadhep wong wadon pepinjungan sing pupuran nganti putih memplak pasuryane. Krana menapa? Tiang-tiang sami lenggah wonten negari Ngastina menika jebul menungsa sing jirih, getih, wedi mati. Nayaka-nayaka ingkang mirih satemah malah sababakal nyumurupi muncrating marus. Waduh, Yayi, kula nuwun sampun. Pangkat senopati ingkang sampun kaparing kakedhating ingkang Raka Ngawangga menawi perlu kula konduraken. Liripun kados pundi Kakang Prabu Karna paring dawuh mekaten inggih. Mergi saking panginten kula sampun boten wonten ginanipun kula menika suwi wonten negari Ngastina. Menawi Yayi Prabu menika mboten jenjem, Yayi Prabu menika mboten tentrem krana satunggiling tiyang kadosta para Pandhawa kula aturi dawuh dhateng Raka Ngawangga. Enjing menika kula dipun dawuhi sonten mangke kula saged nyangking mestakanipun Pandhawa gangsal cacahipun. Sonten kula dipun dawuhi enjing kula aturaken bangkenipun Pandhawa 5 cacahe. Nanging kula antu-antu persasat kaya ngenteni seming palwa gabusku mambanging Sila Kresna ewadene dening wonten wiyosing mangandika. Paduka Yayi Prabu dawuh dhateng Raka ing Ngawangga. Malah ginakaken karti sampeka, ginakaken cara sing nilar saka jejering ksatria sejati. Cara-cara sing singlar saka kautaman Narda Yayi. Panjenengan menika nedeng siniwaka lho. Anggen Paduka ginakaken srana nabok nyilih tangan. Menika kala wau kapiring dening para nayaka punggawa kawula negari Ngastina menapa boten lingsem Paduka. Sami ngraosi yen to ratu Ngastina ki mung gedhe-gedhe tok ning ora wani adu arep karo Pandhawa. Kula nuwun sewu. Menawi sampun puguh anggen Paduka tansah ginakaken cara akal ukil ingkang sinar saking kasatriyan kula nuwun pamunten. Menawi Yayi Prabu tasih ginakaken cara ingkang kados mekaten menika taunana windanana kula mboten badhe sowan wonten negari Ngastina kula isin kula lingsem dipun sekecakaken lenggah rembagan kalian wong lanang sing sejatine wadon menika kula aturi nutukaken kula nyuwun pamit wonten negari Ngawangga. Kakang Prabu Karna menawi sampun duka ical dhateng tata krama miwahing kaungguh.
ngantos wantun ngelokaken ingkang putring Ngastina kados dene wong wadon pepinjungan. Pungkasaning pangendikanipun kula aturi nyekejakaken anggenipun rembagan kali wong wadon-wadon sing jirih getih wedi mati. Bawaduna wonten dawuh. Kok le kemayu cari wong wedok. Saman wani matur ngonten niku rak mergo sinuwun ngawangga wis ora ana. Oh, wong nek nesu omongane ra penak. Awang brengose mung ketaprel kaya ngene kok. Kula aturi nyekekaken rembagan kan tiang-tiang wadon ingkang jirih getih wedi mati. Oh, Dik, sampean mang tuku gelungan. Moh. Nggo ngapa ora? Mbak menawa payu dadi bintang tamu. Waton iso nembang gembos asmara. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih, ngarani kleru kok senengane ngarani ora. Oh, wis. Omongane sak penake dhewe ora. Bawadariya Wonten dawuh. sampun antos ajri kangelan Kurawa dipun ketapaken Ingestaken dawuh. tut wuntat tindhaipun anak kula pun Setija Boma Narakasura Non ngestaken dawuh. medal Jawi lampah dedemitan sampun ngantos kawistara yen pancen Setija saged njugaraken Gargaca ngri dadi ratu ning Pringgondani gedene iso gawe sengsaraning Pandhawa ndadosaken marem raos sing manah kula lare menika badhe kula unggaken pepanggungan kula mboten badhe wegah nyembah dhateng pun Setija Boma Narakasura. Nggih nggih. Namung ngestaken dawuh. Bawaduna Wonten dawuh. kula aturi nderekaken utawi kula aturi ngawat-awati lampahipun para Sata Kurawa Dateng pundi, Nggih? mlabat tindhaipun utawi lampahipun Setija. Oh, nyuwun mapunten. Badan kula kok rada semlenget nggih, Nggih. Anggere entuk gawean rada abot kok mesti alasan masuk angin. Alasan masuk angin. Dik Pati kula nika mboten ngerti kok, Mas. Anggere ajeng dandan durna niku rasane terus kaya masuk angin. Oh, Mingjer kepoyo mawon. Lah nggih. Niku psikis sampeyan. Nang Psikis sampeyan. Niku ming pikiran sampeyan dhewe, mangilangke pikiran sampeyan sing kaya ngoten iki. oh nggih nggih. sagam mboten. Oh nggih ngestaken dawuh nggih Anak Prabu Ngastina. Namung ngestu padha dawuh paduka Anak Prabu Ngastina. Kartomarma. Wonten dawuh. Kartomarma. Kartomarma. Saking tengenku kok ya. Wonten timbalan ing adau. Budal kang putus ibu ingsun kundur kedatun kawula nun nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Kartomarma kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning pananggilan. Sanotarsa kundur kedatun jeluk saking dampar kenara kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngapil pacaraning keprabon. Kawistingal saking Mandra tindak Nyosri Narata kaya tansah katon gumebyar busananing Sri Narata wau. Kenthos waluh gempol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Kanjeng Hyang menapa sampun kula aturaken nyatanipun sampun kula antepi lair lawan batos kula. Anggen kula kepengin ngemutaken dhateng tiyang sepuh kula. Oh nggih nggih wayah Mas. Wayah kula sinuwun Prabu Setija Boma Narakasura. Nyatanipun kedah mekaten. Ingkang Rama Nata ing Darawati menika menawi mboten dipun emutaken badhe kedrarung-drarung pakartinipun anggenipun tansah nengenaken dhateng para Pandhawa. Miwah ngiwakaken dhateng kulawarga piyambak menika wajib dipun emutaken. Ewadene samangke menawi ingkang Rama menika mboten eling Purwadasina sumangga anggen paduka badhe murba masisa dhateng Sudarma paduka piyambak. Paman Pancatnyana wonten dawuh nggih. Yayah Griwa wonten timbalan ing dawuh sinuwun Prabu Setija. Kabeh para wadyabala jana ingkang cicir dijujuk negara ing Darawati. Yen pancen Kanjeng Rama ora lenggah ana negara ing Darawati, menyang endi lenggahe Kanjeng Rama bakal tak uber, bakal tak goleki. Nadyan mapan ana ing negara ing Pringgondani, aku ora bakal wegah gawe geger projeng Pringgondani. Paman Pancatnyana nggih ngesta. Lah kok niki mengke petungan kula kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Pancen pangajaping ati kula kados mekaten Dik Patih.
mituhu dhateng menapa dados dawuh panggenipun anak Prabu Ngastina. Gatotkaca kudu lengser ke prabon merga menika dados klilep tumapi anak Prabu ing Ngastina anggenipun piyambakipun boten sarujuk menawi Gatotkaca lenggah dampar ke prabon ing Pringgondani. Syukur bage anggen kula ngutus dhateng anak Prabu utawa wayah kula Stija Bumana Rakasura menika saged dados pancatan nyirnakaken dhateng para Pandhawa lho napa mboten kepenak. Kula kalih sampeyan ora usah dadak tumandang karya, ora usah dadak jumangkahake sikil, ngrembyahake asta. Mung kari ngenteni kabar patine para Pandhawa. Jan kok kaya kepenak banget. Nek omong kaya yak-yak. Ning apa kira-kira Pandhawa niki mesti mati? Niki rak dinane apik. Nggih. Dinane apik pripun? Tanggale pinten? Tanggal 2. Sasine 2. Taune 2020. Niku tegese angka 2. 2 niku tegese sirna. Oh. Dados Pandhawa badhe sirna wonten ing tanggal 2. Oh. Sesuk-esuk biar Pandhawa tekaning pati anak Prabu Duryudana mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Gatotkaca lengser ke prabon. Gatotkaca lengser dipateni Stija, Stija mateni Pandhawa, Kurawa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Paham? Nggih. Awi ditonton anak Prabu Narakasura nggene ngamuk wonten negari Pringgondani. Wayah to, wayah. Monggo budhale Pati, monggo kula dherekaken Kakang Penembantu utawa lenggah ning Projeng Pringgondani. Nganti wis meh sak candra tak antu-antu rawuhe kok ora kundur marang Projeng Ndarawati. Lajeng keparengipun Nyai Mas nganti dhateng Raka ing Widara Kandhang. Yen nganti ana dukaning Kanjeng Prabu aku ingkang bakal nanggung. Ning apa lare prayoga yen to Kakang Udawa karo aku nusul marang Projeng Pringgondani. Sabab kabar sing tak tampa lenggah Kanjeng Prabu ning Projeng Pringgondani bakal ngestreni jemenengane anakku Gatotkaca lenggah dampar ke Prabu ning Pringgondani Kakang Pati Udawa. Kuwi lha dalah. Malah kula nembe ngertos menika menawi anggere Gatotkaca badhe jumeneng mata wonten negari Pringgondani. Mila kula sarujuk dhateng panggihipun Nyai Mas Tyagi monggo dipun tungka utawi dipun gelak lampahipun prapting Projeng Pringgondani. Menawi ngantos mangke wonten dukanipun sinuwun Prabu Ndarawati, kula lan Nyai Mas kedah gadah pawadan supados samangke mboten dipun dukani agengipun nampa pidana saking sinuwun Kresna. Ayo Kakang Pati Udawa digelak lakune. Monggo Nyai Mas kula sawang ana wadya bala gelar papan tumbahe ngarang api jati ngarang bae megar kaya jamur barat. Bareng tak sawang genderane ora pangling iki prajurit saka Traju Trisna. Wadya balane anggir Stija Buma Narakasura. Wah dalah. Sentana Ndarawati. Miturut kabar sing tak tampa, Sentana Ndarawati ingkang dedeg piadeke kanthet ngeyayet bringosing uler geni. Tumpangke kuping kiwa tengen. Senopati Ndarawati Raden Setyaki, dasar para nyata wis apa kekeseting Sang Prabu Stija Buma Narakasura. Aku tumenggung Baron Sekeber. Angger muni jeneng Baron kok mesti mengguk. Ya men. Raden Setyaki, ana barat. Ayo, praptaku negara Ndarawati ming kepengin ngadhep kalawan sinuwun Prabu Ndarawati. Wigatine nata Kresna sudarmaning pepundhenku Prabu Stija Buma Narakasura. Kudu sak pejagong kelawan putrane ya kuwi Nalendra Traju Trisna. Mula wektu dina iki yen nata Ndarawati ora kepareng sarta ora kersa tak adhepake marang ratu Gustiku. Apa kelakon lak gawe sungsang bawana balik Projeng Ndarawati. Tumenggung kowe bakal wani gawe geger negara Ndarawati. Endah-endah yen to kowe wujuding prajurit ingkang nulat karo kelakuane ratu Gustimu. Nadyan anggir Stija Buma Narakasura kuwi klebu anakku dhewe nanging Blakasuta aku ora seneng cak-cakane biyen-biyen tekan saiki. Ora mbok tekuk barisanmu, ora mbok gulungi genderamu, mbok bongkoki gamanmu. Bareng jajal karo Setyaki ana tumenggung bali mung kaliaran pecah siramu maju legane ati adine Baron Sekeber Benyamin mati kowe durung ngomong wis mantem ya men rasaku kan bebangal mati dene wah
Genti mungsuh Yai Mas Tyaki ben leret. Sawa iki? Patih Ndorowati. Patih Udawa. Wah. Ora sah greng. Cokot tugel gulumu. Ayo, kaya apa aku sing tekaning pancu. Modar kowe. Woi. Wah. Woi. Walot men to iki. Wah! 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 Woi! Waduh! Waduh! Wah! Waduh, mumet aku. Sapa kowe? Angon ambek aku. Angon ambek aku. Mengong ompong eli. Apa? Mengong ompong eli. Sapa? Oh, mengong. Heeh. Ompong eli. Ompol. Ompol iya. Aku kira paham omonganmu. Nyume aku omongan nyanyi enggak lagi. Ngene wae, supaya aku paham tulisan yang lemah. Tulisan yang lemah. Jenengmu sapa? Oke. Ayo, baca. Apa? Baca. Matamu. Baca. Baca. Tumenggung lompong keli. Lompong keli. Jeneng lompong keli kok aleman. Tulis. Aduh, dawa banget. Ora apa-apa tulis. Sapa ngundurke kancaku, aku ora trima. Aku arep mbelani patine kancaku. Oh, ngono maksudmu. Betul. Nah. Amae. Udawa. Apa? Udawa. Nulis. Oh. Wong aku cetha kok nulis. Oh, iya, Deng. Ate, nah, dasar para nyata. Ayo Pak, nyentuk anik-anik. Wani karo tamenteni apa? Rame adalu tukel karo. Nggih. Tukel karo. Dijepit. Niki. Dingit. Nyongon. Oh, sapa sing arep nganggo cokor? Aku ngene iso makut dhewe lah ngono. Nyokot al. Oh, cokot. Nyokot duduk cokor. Ya mau, mari cobalan. Mati wae. Ayo, amon nyomron. Imbangnya panjang. Wah! Enggak mau bener. Hanya bener. Apa ya? Apa lan? Halo. Apa? Kakang Udawa, wonten dawuh. Sapa iki? Duka kula mboten kenal. Takon takon kanyamu takon aku. Sapa iki? Menggung eli. Apa? Menggung lompong eli. Kok molak-malik.
gampang. Lombong ayo. Nah, ayo. Apa? Raden Setyaki. Nyetiaki apa aki cilik. Cilik ning amoy. Ayo aku ning tengane pati. Kowe ngantem aku krasa lara aku meguru karo kowe 20 taun. Numermu ajak ya nyak apa? Kowe ngantem aku krasa lara aku meguru karo kowe 20 taun. Tumbarmu Sumbar kok tumbar. tangan lengan daratan. Tangan tengen jaranan. Daratan. Tangan ibu mah nyait. Nilai tangan ibu tangan upnama 7 tahun. Ibu upnama 7 tahun tangan tinju akhirat nyawamu. Ya cobanan. Yap. Siap. Ma! Ha! Ayo, kurang banter. Batikur. Ini banter banget kono yang kurang banter. Beh. Nah. Ayo, gegem sing tenanan iki mau mesti sing rumah sakit, saiki sing jaratan. Nyam. Nian. Bolehkah aku bawa senjata? Apa? Bolehkah aku bawa senjata? Boleh. Katanya Nenaki itu baca Indonesia. Batok tiramu Diwakno. Dan. Berarti nyanyi. Tibakno. Tipan Kiai Nyenyo. Apa? Tipan Kiai Nyenyo. Apa? Tipan Kiai Nyenyo. Apa? Tiban Kiai Senso. Lagi ne iso cetha mbok untune dicopot bae. Ya. Ompong. Ngom. Modal. Mau. Pusakamu ayo dibano. Tipan sandale mbahku. Apa? Ojo nyembelih. Arep peming nyandal iki sandale Mbah Muyut ku. Mudah kok. Modal. Malah empuk. Masa? Ana merana ning ana. Ayo. Amot rono nyamrane banyak teman-teman. Aja ngene anu tumeng ngomong ae. Aku kalah karo kowe winang membarang maraton dengan gandeng-gandeng. Lompong kali. Nilenan. Raimu kok irunge metu getih. Nyotos. Sopo Raden Setyaki? Patih utawa Tutuk. sopo? Niki mongi. Nyotos Pak Dalang. Masa dalange melu ngantem. Enggak adil. Lu memang yang elek lu diantem pindah. Wis kono tambakno. Aja nganti kaya bocah cilik.
Ndak sawang kabar sing tak tampa Ratu Ndarawati ora mapan ning negara Dwaraka. Nanging mapan ana ing negara ing Pringgondani dadi atur anak Prabu Setija Bama Narakasura. Sinuwun sampun ngantos lumarap wonten tindak jumujug wonten garing Ndarawati nekuk penjalin jumujug wonten garing Pringgondani. Gone Kakang Brajadenta nganti kalawan aku wiwit dina kepungkur Kakang Brajadenta wis nglairake pangunek-uneking atimu. Apa dina iki ya isih padha kelawan dina ingkang wis kepungkur? Ya ora bakal owah. Nggonku tansah tresna marang negara ing Pringgondani. Mula rasa pangrasaku bareng aku entuk kabar Kakang Mbok Ayu Arimbi bakal jumenengake Gatotkaca menyang Pringgondani. Brajamusti Blokasuta wae atiku kogel kagelan. Nanging Kakang nalika semana wis nyarujuki lan Kakang sagu angembani kelawan Gatotkaca ya merga nggonku matur sarujuk mau krana ana ngarepe Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nanging upama mbok dudah atiku kaya ingkang wis ndak kandhakake karo kowe bebasan sedumuk bathuk sanyari bumi. Pringgondani kuwi tinggalaning wong tuaku. Pringgondani kuwi kagungane sawarga Prabu Tremboko. Saksedaning Kanjeng Rama sing gumanti keprabon ya kuwi Kakang Arimba. Dilalah Kakang Prabu Arimba durung kagungan putra, mongko wis kasambuting rana Madyalaga mati saka tanganing Raden Werkudara. Mula ora aneh yen to tibaning kamukten kudu marang Brajadenta. Lah kok dadi Kakang Mbok Ayu Arimbi cumalena lanyo-lanyo muktekake anake dhewe ning ancik-ancik kasangsayaning sedulur. Ancik-ancik marang kasengsaraning Brajadenta lan Brajamusti lan kabeh para kadang braja. Mula Brajamusti gandeng aku mung dhuwur wang siji, ya kuwi adiku Brajamusti. Lekase pun Kakang ing kaya mengkene mau, si adi tak jaluk kanthi banget rewang-rewangono Brajadenta supaya nggonku bakal gawe geger Pringgondani sarta ora nyarujuki lawan Gatotkaca dilenggahake ning negara ing Pringgondani mau. Aku duwe kanca ingkang tak kanthi ngembat marang abot entenging perkara iki. Siji, Kakang Mbok Ayu Arimbi wis nerak pacak nglajang wewaler. Jalaran wong wadon kuwi ora duwe wenang tumrap warisan apa wae. Lah kok dadi Kakang Mbok Ayu Arimbi nglungguhake Gatotkaca kuwi tegese Kakang Mbok Arimbi bakal ngowahi marang pernataning praja ingkang wis ditulat dening para nalindra ngendi wae. Angka loro, kadang-kadanging Prabu Arimba isih meger-meger. Lah kok dadi Kakang Mbok Ayu Arimbi jumenengake Gatotkaca ninggal karo dulur-dulure. Kanthi cara mengkono cetha banget yen to Kakang Mbok Ayu Arimbi ya mbakyumu kae mentala karo sedulur, nanging dheweke muktekake karo cendhenge dhewe ya anake dhewe kuwi sing aku ora mathuk, aku ora gathuk sarta ora condong Brajamusti. Uketi rembugane Kakang Brajadenta karo Brajamusti. Ingkang sekawit aku ora kepengin melu sak pejagong iki nek gandeng aku mbok kanthi aku mbok ajak. Aku ya wene ana wektu tak nglairake pangunek-unekku ya, Kang. Ya, pangunek-unek sing kepiye? Nek sampeyan ngluputke Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi kleru. Lho, klerune nggo endi? Kleru kabeh. Dasar pawadan sing mbok aturake mau kleru. Siji, sampeyan nyalahke wong wadon kuwi ora duwe hak warisan tumraping negara, ora duwe warisan apa-apa. Wong wadon kuwi ora ngukup warisaning wong tuwa, kuwi salah, Kang. Saiki wong wadon karo wong lanang iki padha wae. Ora ana bedane, aja sok bedak-bedake antaraning wadon karo jalu. Mengko jak ora becik kejadeane. Angka loro, sampeyan wis sumpah ana kersane Kakang Mbok Ayu Arimbi nek ora kepengin ngucik kepraboning Pringgondani.
Apa sampeyan lali karo sumpah sampeyan dhewe? Moko sampeyan kuwi jiwane satriya lho, Kang. Sampeyan kuwi satriya. Arep wujud buta, ning sampeyan kuwi duwe jiwa kasatriyan sing diweleg dening Kanjeng Rama sawarga Prabu Tremboko. Apa sampeyan lali karo welinge bapak biyen? Brajadeta Brajamuci arep kowe iki wujude buta, kowe elek lairmu ning nek iso ya becik batinmu. Tegese najan buta pakartine ya sing apik ya sing becik. Lah kok saiki sampeyan nuwun sewu, duwe pakarti sing kaya mengkono kuwi salah. Angka 2, sak teluse angka 3 sing iso mateni Ratu Pringgondani jaman Prabu Arimba. Kakang Arimba kuwi Raden Werkudara. Sing jeneng wong iso mbedah negara mateni ratu kuwi negarane dikukup karo sing mateni Nalendra mau. Kuwi pernatan negara kendi wae. Mula wis sah nek Raden Werkudara njenengake Gatotkaca ana ing negara Pringgondani. Kakang Mbok Ayu Arimbi Arjunake Gatotkaca kuwi wis sak pepere. Merga sejatine Pringgondani kuwi wis dadi jarbeke Raden Werkudara. Merga Raden Werkudara wis kelakon mateni Kakang Arimba juk nalika semono lho, Kang. Ele Kakang Brajadesa. Bendana. Apa, Kang? Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya ngono. Embane kaya dene pendhita ingkang mejang karo siswane. Kowe malah murang karo wong gerang. Kowe ngandhani karo wong tuwek. Pinteron jara langit kowe ora menang karo Brajadenta. Niat kowe ingkang kaya mengkene mau pranyata ora kinarya keperluan pribadining Brajadenta. Nanging kanggo gegaran nggonku muktekake karo dulur-dulurku kadang braja kabeh. Merga Kanjeng Rama mung ninggali negara ya kuwi Pringgondani. Aja nganti negara mau tiba ning tanganing wong liya, ning kudu tiba ning putraning Prabu Tremboko. Mula yen nganti kowe ora sarujuk, kowe ora mathuk karo penemune Brajadenta, ilang-ilangan ndok siji, ora sotah ngaku kadang taruna karo kowe. Yen pancen kowe manut karo Kakang Mbok Ayu Arimbi, ngono melu mbakyumu ngono. Kono melu Arimbi aja tepung karo Brajadenta. Ya lho, mawe tak mentolo karo adimu Kala Bendana. Yen ra tak singkirke mung bakal dadi kelilip. Nadyan Kala Bendana kuwi ka wong pinter, adiku sing wasis. Yen sak gedhakan iki ora mathuk, ora rujuk karo penemuku. Ngibarate cuplak andeng-andeng yen ora disingkirke mung bakal dadi maksiat. Kersaning Kakang piye Brajamusti? Apa Kakang? Mula coba kowe tak kongkon. Aku mbok dawuhi apa? Cidranen calon ratu Pringgondani. Colongen Gatotkaca. Yen wis bisa mbok colong adepno ning ngarep Brajadenta. Bocah kuwi tak ulange. Bocah kuwi tak kandhanane ben iso mikir. Bayi wingi sore arep gedangkrang sila tumpang wong gerang arep didak-idak sirahe. Ngono Kakang Brajadenta, ya mangkata dina iki njaluk pangestu tak colonge calon ratu Pringgondani Kakang Brut. Nek wis saguh ki mbok ora klecam-klecem, Kang. Kesel apa piye? Ora perkara kesel, Dimas. Ning nunggu wong semedi kuwi persasat kaya ngenteni Siliming Palwa gabusku mambanging Sela Kresna. Adiku lanang Gatotkaca nggone semedi. Miturut itunganku wis ana sak candra. Lah kok ana durung ana tandha-tandha kerampungane. Wong semedi nek durung kelakon penjangkane karepe apa lan durung entuk sasmitaning dewa tangeh rampung. Ning kowe karo aku wis diweling karo Kakang Gatotkaca. Njaluk ditunggu merga dheweke iki calon ratu. Nek ana payo katemping samirana dom sumurupe banyu telik Mangendrajala. Ana mungsuh ing Kemarorjal saka Sela Slaning Garu, sapa sing kapitunan, sapa sing kelangan. Mula disabarke. Mbok menawa 3 dina neh iki bakal rampung. Iki rak sesuk 3 dina ngarep iki rak Jemuah Kliwon to? Oh. Ha mbok menawa dewa iki biasane nek teka sok Jemuah Kliwon. Ah opo iya wis diomongi kok. Ayo ngapa yo manut aku. Biasane kowe iki satriya sok ngesak kertu. Us. Aja kurang ajar ku dadi larange negara. Etok-etokan wae nganggo dimik. Mo. Hitung-hitungan
Rek apa? Moh. Moh aku Dimas nek dolanan kaya ngono kuwi. Ya wis ngudarasa wae, Kang. Piye ngudarasa? Mergo kowe karo aku iki bakal duwe sedulur sing calon dadi ratu. Ning sing wigati ngene. Kowe rasah serik, aku ya rasah meri. Sampeyan anake Bapa Werkudara sing barep kok sing didadekke ratu Kakang Garukaca. Kuwi mergo Kanjeng Ibu Arimbi kuwi turasing sawarga Hyang Tremboko. Mula ora aneh nek Kakang Garukaca kuwi entuk triman negara Pringgondani kuwi sak trepe. Lah kowe arep dadi ratu nang ndi wong mbahmu ming dewaning ula? Apa arep dadi ratu ning sawah? Ora kurang ajar kowe. Kowe iki arep dadi ratu nang ndi wong mbahmu ki ming dewaning iwak? Apa arep dadi ratu ning Kedung? Kowe lah Kedung ki sok ana kratone barang lho. Aja sembrono kowe. Wo lah aku ki nek dadi ratu gelarku Ratu Agung Sejagat. Iki wis Nayaka jenderal utawa wis tak sewake sandangan nganggo serempang kuning nggo terus kirap bar kirap kecekel iya apa ora gleleng ayo Dimas aja sembrono rembugan karo aku Dimas ki senengane guyon lah aku pancen sifatku ngene kok nek ora guyon kok dikira Duantasena dadi kudune ya aku ki sok rada ngleceh sithik rasa do minggo sithik ki wis lumrah sik suwene kowe karo aku rembugan lah kok regemeng tak kira lakune mendung lakune mega bareng tak wis padake kok ora pangling kae kok Kakang Garukaca diboyong karo paman Brajamusti kargone endi lho endi dipekae Kang Dimas pun Kakang lan Siadi kecolongan lah kok dadi paman Brajamusti iso mlebu ning sanggar pelanggatan lah iki kowe karo aku kurang lantip panggraitane kurang awas mula nganti kecolongan kaya ngene iki nek nganti ana apa-apa sing tumanduk lawan Kakang Garut kowe karo aku didugani karo para Pandhawa api-api apa doyak rasa doyak kae dudu perkarane awake dhewe matur karo Kanjeng Ibu Arimbi ana ing negara Pringgondani ayo Dimas yo Kang yo ane ngisruh gare wis ora aku melu ya seneng aku tok tok plek tok tok bung tok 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 tek kok tok tok plek ora jan nyenengke ora aku ya Truk ya nek tanganku ngene kuwi berarti madang ramadang semaput ih wong tuwa kok ora iso digugu demit nek tanganku ngene iki Piyai Putri nek tangan ngene Piyai Kakung ya ning ora bareng lho siji-siji weh sinden siji piyaga loro lho sinden siji piyaga siji heeh atur nang bungae ya coba saiki tak golekke Agnes ya karo sing nylentrem wah ya iki ya ben sing nylentrem ki arep ora tau omong nek omong saru kuwi oh to tenan tau ngabani aku nylentrem aku ngantuk kene tak nylentrem sik ndak ngantuk aku ngono heeh ning ngabani nganggo driji lung ketok tok ro terus ketok tok ngono kaget aku kowe arep tak tutuk-tutuk kae nyengenges deh ya coba saiki wis ora kuat nek Piyai mbiyen ki kuat Gong mergo Piyai mbiyen ki sugih tapa sugih prihatin ora lho contone wae Piyai mbiyen karo Piyai saiki umure dawa Piyai mbiyen eneng simbah-simbah sing nganti umure 102 113 ki jane perkara apa prihatin ning ora sengaja ora kanthi sengaja wis nglakoni prihatin olahraga tidak sengaja kok iso olahraga tidak sengaja saiki ngene Piyai mbiyen ki nek duwe sawah doe 5 kilo kuwi esuk-esuk bar subuh wis mikul karo lukune budal ning sawah ha ta mlaku wis olahraga tekan kono isih macul mongko sawahe 2 hektar dipacul ijen wah apa ora malat-malat kuwi lho kuwi nyatane ngono kok engko kondur surup kae mlaku meneh mula Piyai mbiyen ki olahraga ora kanthi kasengaja wong saiki wis do aleman kok wong jaman saiki do aleman dumeh eneng montor murah tuku rokok ning ngarep omah nganggo mio lho
Kono kok kon sehat. Ha ta? Semar kae lho. Contone Semar kae tontonan. Bapak kae umure pirang abad? Awake ajeg wae. Mergo bapak mbiyen nek gula wentah utawa nggarap sawah, nggarap Tegal ning Karang Kadempel ki persasat ngubengi desa. Mula bapak kae napase ya isih apik, arep mripate rapate weruh. Sae ngau kacamata Semar Tru. Boleh. Apa? Tak yasake. Kleru kacamata jaran malah muring-muring. Meng ditutupi kiwa tengen kae malah. Wah, aku kok cetot banget ning kok meng ngarep tok. Wah, jarane Pak. Wah, buandemke aku untung luput. Heeh, tur piyai mbiyen ki tenan Gong. Kula wentah karo anake nyatane penyanyi Pak Harno kuwi saiki dadi DPR, garwane dadi lurah. Kuwi pancen bapakne mbiyen ya ling kula wentah putra ya tenanan. Putra ben pinter, sekolahke nganti do riwangi ngethok sawah, ngethok Tegal, men bocahe do pinter, bocahe do sinau, bocahe do duwe titel. Pamrihe men uripe kepenak kuwi pambudidaning wong tuwa. Mula ana tetembungan swarganing wong tuwa ki ming manut karo tumindake anak. Nek anake mbangun miturut tata krama unggah-ungguhe ana tur dasare pinter, ora sah munjung apa-apa wong tuwa kuwi wis mujudake swarganing wong tuwa. Arep anake sugih blegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina karo wong tuwa, ning nek pakartine anak merosal bedugal, ora ngerti tata krama karo wong tuwa ora ngabekti, gaweane ndem-deman kuwi neraka tumraping wong tuwa. Oh, anakmu piye, Gong? Pangestumu. Ha iki cita-citane kasembadan. Weh. Nang Polsek. Weh, syukur. Bambi Mas. Ora. Lho. Lah dadi apa? Kecekel. Wong kecekel kok mempengi ora jamak-jamak. Membanggakan. Sing tok banggake nggon apa? Nek anake dadi maling, anake dadi kecu, anake dadi penjaki, sing tok banggake nggon apa? Ora ngerti anakku kok. Anakku nang Polsek iki kajen keringan. Mengarep nang kamar mandi dikawal. Mengarep madange segone diteliti lho. Apa napa? Wong arep mangan kok segone diperiksa polisi ki nek ora anakku. Arep nang kamar mandi dadak diterke nggawa bedil mongko ayo. Kuwi tak omong ya, Gong. Anakmu ki semelang nek mlayu kuwi dikawal ora kok dijaga ki ora sing arep jaga anakmu sapa. Lah kok iso mlebu nang Polsek. Lah ya karang tak tari le kuliah ora. Kuliah, Pak. Ya sakarepmu arep njupuk apa? Manut Bapak. Ya terserah kowe sing tak senengi arep tak njupuk apa terserah. Oh, aku mulai nggo komputer. Lho, kok njupuk komputer le? Ajare terserah kowe. Iki sing ana loro Pak ning kono. Karepku ki njupuk jurusan apa ning kok penangkape anakku ki kleru karang cah blokon. Ha iya. SMA yo lulus. Lulus kok ya. Sing paling pinter anakku ki matematika, Tru. Oh ya syukur. Songo. Wah, calon pengusaha. Songo ditumpung 3. Oh. Dadi cah siji entuk 3. Wis apik banget, Tru. Lah sebabe biji liyane 2,5. Oh. Ayo wis pas nek dadi maling. Mbok sing apik cangkeme, Tru. Iki ya ponakmu mula digula wentas sing apik-apik, digula wentas sing supaya bocah ki mbangun miturut ora. Wis ra apa-apa sing barep diiklaske. Mlebu tahanan ki dadi pendidikan. Sapa ngerti bocahmu metu sok alim. Wis saiki wis nindakake salat 5 wektu anakku ning sel. Oh ya syukur. Pecisan kae. Sing wedok nomor 2. Wah, kuwi sing iso ngunjunjung derajate wong tuwa ki mung anakku sing wedok tok. Oh, ngono. Oh, wis ngarumke asmaning wong tuwa. Jenenge Bagong dadi kondang sak desa. Mergane anakku meteng. Bocah kok kaya ngono ya. Wong anake meteng kok bangga. Wong wedoke nek ora iso meteng bingung lho, Ren. Kowe kerep to weruh wong wis bangun bale wis mau ora iso meteng nganti goleke dukun pirang-pirang nggon nganti sowan Pak Dokter pirang-pirang nggon mung kepengin duwe anak. Ha iki anakku ki meteng tanpa bojo iki tak syukuri. Wah jan bapakne iki piye to ya carane mikir. Edan tenan kok gleleng tenan aku. Ha to. Lah saiki sing lanang, oh pangestumu minggat. Wah jan mesake Gong, keluargamu kok morat-marit kaya ngono. Heeh, ya wis men ora apa-apa dadi kodratku kok. Iya.
Tak sekolahke adoh. Oh, sekolahe nendi? Wirata. Wah. Aku kene iki rak pepengkon Ngamarta tak sekolahke nang Wirata rak adoh ta, Tru. Heeh. Sirku ya men pinter. Anggere tak kirimi wesel ki malah nang diskotik. Oh, Nang kafe. heeh. Las dilala meteng tenan. Iya. Wah, ya kuwi pergaulan bebas. Mangkel aku mula aku nek karo wong yang-yangan saiki sengitku ora jamak-jamak. Ming do seneng-seneng wae ora ngerti akibate. Ah iya. Wingi ana wong yang-yangan aku pas menek pete. Heeh. Mandeg nang isore set ngono kuwi. Aku nang dhuwur wit kuwi. Wonge do mandeg nang isor wit. Heeh. Sing wedok nangis. Sajake isih sekolah ya. Oh. Mas, gimana? Aku telat 3 bulan. Sing lanang malah tenang aja, Dik, kita serahkan yang di atas. Aku medun muring-muring. Ngapa aku? Ora ngapa-ngapa kok diserahi bayi. Walah, cah goblok, cah goblok. Serahkan yang di atas iki maksud diserahke pada Tuhan, ora kok diapurmu ki ora. Aku paling dhuwure. Kaget aku. Mangkelake tendhangi montore. Melayu, Mlayu. motore Keri. saiki. Tak gedhekke. Oh. Ha kuwi sing marahi anakmu tiru ya kaya ngono kuwi. Heeh. Wah, apa? Malah cengengesan ora. Aja nggugu omongane Bagong ora. Ora jane anakmu pira to? 3. Wo. Sing cilik. Ayo bar lahir. Umur 5 tahun. Sing sok ucul klambi turut ngarepan ket. Sing sok udan-udane lho. Oh. Ah kok bathuke buthak kaya ngono kae. Ketiban noncor. Waduh. Ayo kok nganti kebangetan ana bocah ketiban noncor. Karena rekane iki nggo madangi pawon. Heeh. Lah ku nresepe gedhe iki kurang jero mak klothak ngono murup mlayu-mlayu. Aku maune kaget buluh ana yane kok ana Banaspati. Bojoku muni anakmu kae gong. Wah, tau ya tak gebyur banyu leru lenga mambu. Ha wis saya petas sirahe. Iya to. Ning saiki gleleng tenan. Mergo umep sirahe kuwi dadi pinter. Iya. Ya karo disambit tembangan terus. Iya. Mbak diomongi ngono kuwi dong ora jane. Krungokke ora. Nek mung prau layare terus luar kepala. Weh. Nang luar kepala wis kabur nang ndi dadi aku ora hafal. Ora cah edan ora. Yo kanca ning gisik gembira. Ayo teruske. Alerap-lerap banyune segara. Ah, gene wasis ngono kuwi nek dirungokke suwe-suwe apal dhewe kok. Anggriyak numpak metro mini. Prau layar. Plau layar ing dina Minggu terus malam Senin. Ing dina Minggu keh pariwisata. Pariwisata alon praune wis nengah biu-biak. Wale. Biak sik. Biak sik. Ha. Aja biuk sik, nek wis dibiak terus dibiu. Oke. Nek kon muni biak senenge ra jamak-jamak gong ora. Pawunan sekolah mesti diaturake. Kowe karo aku kudu tetep karo kewajibane aja nganti salah. Mengko nek nganti salah Tak kira tiban kambil ya aku. Kowe Rama. Wilujeng Rama. nek ana gamelan do gojek ora leren-leren. Ngerti negara lagi wigati kok malah do numpak prau layar kok gundule atos. Waduh kabeh. Semangkean. Juragane nesu. Ah, ngene nesu nutuki sak penake dhewe kae. Semir kae. Anggepmu aku ora krungu. Sapa sing muni semir? Kudu aku kok. Suarane mesti beda, suaraku cemer kaya ngene kok. Petruk sajae. Hus ngawur ora. Bagong. Suarane aku ora bakal pangling. Ngaku ora. Dong aku ora. Kowe to, Gong? Udu. Terus suarane digawe beda ora.
Ora do ngaku kok tutuhi kabeh. Hah? Wong tuwa kok dundang semir bathukmu ora. Kaya Vespa ya. Sopo ngene iki Vespa? Kudu aku. Ngaku wae ndak dituthuk kabeh, Gong. Ngaku ndak dituthuk kabeh. Aku ora muni Vespa kok. Wah, pancen ora gelem ngaku. Kowe pisan kasang gara awak pacul ndasmu kowe. Iki sing kena imbase iki wong telu. Lah kowe ngaku wis dituthuk kowe dhewe. Kena panganan kaya jemplon ya, Truk. Sapa muni kok jemplon? Aku ora ya Mar, suarane ra ya beda to Mir. Suarane iki beda ya Mar. Kowe suarane iki kudu aku ya. Kowe to. Suarane iki kudu aku ya Mar. Ngawur kowe wong telu. Kene ora lunga cilaka aku. Kene ora lunga cilaka aku. Mir. Antasena cetha lamun dulurku sakarone pancen wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik wis malik kelawan paningali Gatotkaca kuwi anake Arimbi yen pancen dulur-dulurku bakal gendak sikara karo anakku lanang ayo katutna babar pisano Arimbi Gatot kowe aja semelang ibu ingkang bakal mbelani karo ora jeneng mukal yen to ana kahanan ingkang kaya mengkene jer nyatane Turasing Prabu Trembaka kuwi isih ana ingkang kudu ngerteni babakan Projing Pringgondani ya kuwi Brajadenta lan Brajamusti Arimbi ingkang adreng jumenengake atmajane krana nalika patining Prabu Arimba ingkang bisa dadi jalaran pati ning Nalindring Pringgondani putuku Siwerkudara ya Bratasena ing mestine Bratasena ingkang ngukup marang wewenang Projing Pringgondani Putu Prabu Kresna rampungna perkara iki dimen rancak Gatotkaca dadi ratu ning Projing Pringgondani. Nuli ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang. Gatotkaca, ih wonten dawuh paman. Kaget atimu. Kowe tak boyong marang Glagah tinulu ya ing Permalang. Menawa ingkang putra nandhang kalepatan menapa kula nandhang dedosan menawi upami mekaten ingkang kedah kelampah dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak nadyan kedah nampi pidana badhe kula lampahi kanthi lega legawaning manahipun ingkang putra ing Pringgondani ladal dosamu mbok indit dosamu mbok kempit dosamu mbok gendhong ngalor ngidul kowe ora rumangsa duwe dosa anggep apa kowe wani bakal lungguh dampar keprabaning Pringgondani apa merga ibumu itu Turasing sawarga Prabu Trembaka ya eyangmu upama dasar kaya mengkono kowe ora duwe kewajiban tumraping Praja Pringgondani merga ibumu kuwi tinemu wadon ora duwe hak warisan tumrap negara ing Pringgondani lah kok dadi mbokmu ora taren-taren karo dulure lanang aku lan pamanmu Brajamusti apa mbok anggep Pringgondani kuwi duweke mbokmu ya kuwi si Arimbi wong wadon ingkang mulang sarak ora ngerti marang pernataning hukum pernatan Praja Pringgondani Gatot kaya aja gleleng pacakmu gembelo sirahmu ana ing kene kowe ora tak anggep dadi anake Brajadenta lan Brajamusti merga kowe anake Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nanging kowe tak anggep dadi kelilip tumraping Brajadenta ngene bakal ngukup negara ing Pringgondani. Ayo, mbok wenehke apa ora? Mudhun saka dampar sarta kowe matura karo mbokmu yen kowe ora sago dadi ratu ing Pringgondani. Yen kowe wani matur kaya mengkono tegese kowe mbangun miturut karo pamanmu nanging yen kowe berguguk kepengin nuruti kekarepaning wong tuamu aku mentala karo kowe Gatot katanipun ingkang putra Tadah Wadana menawi ingkang dawuh menika sanesipun Kanjeng Ibu Estining manah lahir batos kula mboten milik kamukten negari Pringgondani
Nanging gandeng ingkang dawuh menika Kanjeng Ibu, monggo Kanjeng Ibu menika sesembahan kula. Menika ingkang gembol kula. Sangang Candra 10 dinten wonten madyaning padharanipun Kanjeng Ibu. Menawi kula wantun duwa keparengipun Kanjeng Ibu dosa menapa ingkang kedah kula sandhang. Nanging gandeng jengandika paman ingkang kepareng lenggah wonten ing madyaning negaring Pringgondani, paman. Sampun ngantos kucem asmanipun ingkang putra pun Gatotkaca. Sampun ngantos kula menika dipun dakwa putra ingkang murtad dhateng tiyang sepuh. Dinten sakmangke menawi paduka paman kepareng badhe lenggah wonten negari Pringgondani, monggo kula aturi nyirnakaken rumiyin pun Gatotkaca. Kula aturi mejahi dhateng pun Gatotkaca, paman supados kula mboten kaling seman lan mboten nandhang dosa kaliyan Kanjeng Ibu Arimbi. Wah, ngrampungi perkara kanthi kowe ngeklasake lawan patimu kuwi wujuding jiwa satriya. Aja ngluputke pamanmu. Aja nglerokke tumindhaing pamanmu Brajadanta. Yen pancen kaya mengkono kang dadi karepmu, tak turuti niatmu nggir. Tak cokot janggamu ora tugel tel Gulumbaja tundang pamanmu Brajadanta. Iblis lanet menungso tatanan kowe. Wah! Kalau berarti kaget pun ibu semusul ning glagah ing Permalang. Nalika ya kowe adikmu lanang Antasena matur yen kowe bidayang dening pamanmu Brajamusti. Ibu. Ewa ya ra sing manahipun ingkang putra. Paman Brajadanta kepareng badhe ngersakaken dampar keprabuning Pringgondani. Nanging Kanjeng Ibu adreng jumenengaken ingkang putra pun Gatotkaca. Ibu, kula kedah kados pundi? Paman Brajadanta Brajamusti menika tiyang sepuh kula, sampun kula anggep dados tiyang sepuh kula piyambak. Kanjeng Ibu menika ibu kula. Kula kedah kados pundi? Tobat ora usah kemrungsung rasamu, aja kemrungsung pikirmu. Brajadanta Brajamusti ayo kowe aja mbeda atine anakku lanang gerangane wae tandang ana legane atiku bakal mundur yen mungsuh karo dedapuramu Brajamusti. Tobat. Ternyo atiku, adikku cah bagus. Ora nyono babar pisan jebul kon ngaturake sumpah kawan Arimbi nalika ning ngarepane kuwandaning Kakang Arimba. Kabeh mau mung kandhek. Ana ing pangucap ora kababar dadi pakarti. Monggo kowe eling Brajamusti, kowe eling. Kanjeng Rama Sawarga Prabu Trembaka kuwi banget nggone keperanan kalawan pambeganing Prabu Pandudewayana ing Ngastina. Mula putrane kabeh tansah ginunggong supaya duwe jiwa satriya. Bombong-bombonge wong tuwa ki yen to putra-putrane padha mbangun mitra nanging jebul bareng wong tuwa wis ora ana. Kowe nggegeki jiwaning buta ingkang betah buteng aniaya. Mongko dawuh Kanjeng Rama Sawarga Prabu Trembaka nadyan wujudmu buta. Nanging sing kirana dasya marang sepadha-padha duwe jiwa kasatriyan, duwe jiwa ingkang jiwaning satriya ingkang temen karang kautaman. Nanging saiki lak kok kowe ndilat idumu dhewe, kowe nyelet ucapmu dhewe Brajamusti. Kanjeng Rama nyuwun mapan ning swarga mbok jlomprongake ana ing neraka merga pakartimu Brajamusti. Wah, kambo aku nyuwun pangapura. Aku njaluk kangapura, wene ana pangapura. Kanjeng Rama Sawarga kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Tobat Brajamusti. Nang satra iki kudu duwe jati diri, aja gampang rupa-rupa gedang. Kawan apa kang dadi niyate kadangmu Brajadanta? Iya, Kakang mbok aku ngakoni kabeh keluputanku. Manjika ning negara ing Pringgondani, nyawiji marang para Pandhawa lan sanggening para Nalendra ya padha diwas. Padha dipengestoni Gatotkaca dadi ratu ning praja ing Pringgondani. Hayo Kakang mbok tak dherekake. Padang, Gong, Padang. Madang? Ora. Padang kok madang ora. Matratap aku kok iki ngomong sing cetha tak terus esuk-esukane iki nale nampa karo ngantuk iki sok hurufe sok kleru. Adipati Brajadanta mlayu ujaring para sepuh sok baline nek ana lakon suci dalam debu. Ana lakon Brajadanta Mbalela. Beda.
Wis kok. Bareng tentrem kok. Lho, ngapae? Rantak-rantak sawangan to? Aku ora ketok e. Lho, wedan. Lho, wong angon bebek kok semono kae. Ora ngono, Truk. Ya sedikit banyak buat banyolan lah. Supaya tidak terlalu sepaneng. Ayo. Barisan ae to. Heeh, wah. Lho, nggawa gendera barang kok. Wah, kok lho genderane kok pramuka. Sing sijine kok. Wah, kae wong arep kemah. Heeh. Jejere kae lho. Lho. Gendera ora pangling kae. Ana gambare Ces Trisula. Heeh, genderane sapa, Gong? Warga. Warga laras tak tunyo ndiasmu. Warga laras ki genderane ora Trisula. Apa? Warga laras ki genderane ki gambare kuwaci. Masa? Apa? Hai gambare Trisula. Wah, prajurit Traju Tresna Matandara Kresneng. Kresna yo. Ana apa? Sasampunipun Ndorani saged ngrampungi perkawisipun kulawarga ya. Pringgondani kanton madang. Nggih. Mboten nganti kanyono-nyono. Rantak-rantak lakuning Purawadyabala. Lho, Kurawa sanes. Susu namane ora. Mengke ya bubar, mengke ku ya bubar ning ora kok angger Wadyabala kok Kurawa, Wadyabala Kurawa ora sak susu bubar to. Lah ya aku iki takon ki Wadyabala ngendi ki cangkemmu nggih omong. Genderanipun gambar apa, Gong? Kuwaci. Masa ngepaske cangkem kok iso pas to? Aku omong ngepaske. Genderane gambar apa, Bagong? Anu. Gambar apa? Ces Trisula. Ces Trisula. Lho. Ora pangling kuwi ra. Wadyabala Traju Tresna to? Heeh. Ngece wedoke nek kuwi kebangetan nek kuwi. Iki anu batur e, ngece ratu. Ya, mbuh. Ngapunten. Wah, anggere nyorokke aku nek keplaki ndiasmu. Lah sampeyan niku ya renyah ngoten lho. Nyai kok anggere ngendika kok, wah kula gumun. Lenggahe sing sae. Nah. Punisi nuwun Ndarawati tancep ngenten iki cek niki ming dhewe lho, ming dhewe. Ning penonton niku iso kabeh anteng ngrungokke pangandikanipun Ndarawati. Jagat aisane nguboto lho jagat pangestu ngono. Lho, Petro. Prajurit saka ngendi, Petro? Lho, gambare Ces Trisula. Inggih sinuwun. Wah, adalah. Wah, apik niku rasane. Oh, mbok guyu to. Ah. Piye, Tru? Ora gelem guyu sajake nesu tenan iki. Dian. Mangan apa, Gong? Oh, edan. Iya. Ketawa sekarang. Seneng kula. Kang Putra ajeng napa? Anake sapa? Anake Marta. Ayo anakmu. Ndara Stija, Bawa Narakasura niku ajeng napa nggo Wadyabala? Mula tak takonane. Amang takoni, nek ora iso jawab bijine 0. Mbuh. Ngeplak ora lara wong tangane alus kok. Ayo, Gong. Yo. Wong Stija kuwi atmajaku sing tak tresnani Petruk. Lah nggih. Ndara Stija kuwi putrane Ndrakresna ditresnani to. Mir. Rene Mir.
Ndara Stijo iki putrane Ndara Kresna sing paling ditresnani. Kamijo? Waduh. Semar krungune apa? Kamijo, budhek tuwek, budhek goblok. Mbok men ora. Kowe arep ngopo? Mboten menapa-menapa. Mula dadi ratu ku sing duwe jati diri aja gampang rubo-rubo gedang. Aja gampang kepangan karo omongane wong sing kurang tanggung jawab. Sing ngomongi kowe nek aku Raden sapa? Hyang Durna. Lah ra apa to? Lah ra apa to, Gong? Lah ra apa to sinuwun? Iya. Balekke ngarep beres wae. Lah wong aku iki ora percaya karo Durna kok kowe percaya karo Durna ki jane sing percaya apa? Pendhita ngawu gawar ngawur. Senengane mung nglincipi carang mapak. Ngicuk-icuk krana ngicuk-icuk kene. Gawe geger kono, gawe geger kene kae pendhita ndok bosok, serban ketune pancen putih, ning atine letek mambu kaya ndok bosok. Kok isih tok percaya? Lho nyuwun pangapunten. Ayo bali. Menawi dipun parengaken ngestreni Yai Gatotkaca, lahir batin, lahir batos, anak kunggir nyawiji. Ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Tak kongkon mangkat ya nggih. Werkudara kon rene Pancatnyana. Yayah Griwa mau dara kabeh Wadyabala Tradu Trisna kae. Menungso kae sing gawe mingerke berarti anakku saben-saben kon nyingkirke. Oh nggih. Sing gawe kisruh Ndara saha. Pancatnyana. Yayah Griwa mau dara Wadyabala Tradu Trisna. Ajeng gawe geger buta pirang-pirang. Wah, sik. Ngerti nek tak tabrak. Mati ape. Pakuwoning tamu Ranindra ing Pringgondani. Pancatnyana Raden Gatotkaca. Sinuwun Prabu Setija ilang mbuh menyang endi? Nyawiji ing Pringgondani. Aku melu ora nampa buta. Waduh. Sambal krek janggamu. Waduh. Arsa Mandra, para brahmana, sedaya para satriya ingkang samian jenengi madyaning kedaton negaring Pringgondani. Rikala kenjan sak mangke kula Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati ingkang sampun tinanggenah mranata tata upacara ning kawisudan negaring Pringgondani mugi keparengan dadosna ing kawuningan bilih rikala kenjan sak mangke projeng Pringgondani handapuk Nalendra minangka dados pengayomanipun para kawula sak negaring Pringgondani. Inggih menika wayah kula pun Gatotkaca kanthi gelar Prabu Anom Gatotkaca, Prabu Anom Tetuka wonten negaring Pringgondani.